Ya. Kacuran aku kene. iya.
coba dulu. Ayo, kau tuh bisa banget. Ada kakek di Jomo. Ojo di Jomo bisa. Kau tuh bisa. Di Jomo lah. Luar bisa. Terus di Jomo. Lah yang mulut boleh. Iya. Oh. Ngasuh sih. Nyok. Lekene kono. Wani wong tuwa aja kudu dijaluk. Ya apa? Ah, ya sapa kan? Udan. Pripun Mbak? Nek disok sautone iki ora bareng jumo. Oh niki kedae sauto riye. Dijumo. Yang sepame ngomong kadang kleru. Piye? Ana soto nih barangnya belum ada. Satu lari le. Lah pikirku lak duit iki lak morat marit ben kuwi tak rumat ngono to, Mbak. Morat marit ndaku tak pecel. Iki ben kowe semangat. Iki nyangkar ngono. Ora. Lah piye? Pengemisan median. Potonganmu. Oke, iki konsekuensinya berarti atraksi riyen nembe dipendet ngoten. Ora ana dijumo. Lah piye to? Dibamak median. Kulo ku ya dijumo. Lah kok ya nyamuk tidak ora oleh. Aku ora pancen ero. Wah, ngolok. Wala cangkemmu kok. Sopo wae. Mbok, ora? Iya le. Gak tak dibuat saya, oke. Mau jumuk iki kok ya. Tos jaluk tos nang ngono to, wong latih wong sito kok ora iso. Mak lho, adik tos iki lho. Aku ngene iki golek duit malah mbok jaluki. Yo, tak bae seket. Ayo masuk. Ayo. Iki ngono kudu babi ngepet. Kalau rol. Kowe iki mbok yo pengertan sithik. Ngapa konten iki? Lah dhewe budare ini tak dugangan. Budale ya bes urusane bose iki yo. Budare ini aku kok kon gocek dugangan. Wonten Basa wayahe metu iki Mbah Molok yo ngege-ngege ae. Ngerti yo Mbah aku iki masuk angin. Awakmu masuk angin. Duite jak dijomo ya ora. Ayo kowe banget. Kowe kok sambat masuk angin. Kali kowe nyetir. Lah piye ta wong yo adoh kono to kene. Ya. Udan katon omahmu banten lho. Ya diwaris ngapi edukasi etika sebuah bujang ganeng itu harus menunjukkan aja sok semena-mena iki mikir duit ning kene. Tuwa tongane kaya sikap BC iso muni etika bareng. Es loro, Pak. Es loro apa? Aku es telu rawane powi lebih. Jajal contohna piye? Lo tambah ora, aja kok selfie ya. Tambah ora iki kok. Iki to manten iki to. Ya ayu aku seneng. Iki padha karo ngene dulur lanange ade. Lho ya kowe kok mantan juga lho katanya. Potonganmu ngono kok. Mantanmu yo ora kaya bojone Mas Argo iki. Sopo jenenge? Mas Argo. Tak kira wong mantanmu dikasih cilik dawa sisih ngono lho. Amin. Oh pincang. Amin ya Allah. Iki kok piye carane? Mas, Lodem, orang minyak kayu putih. Masuk angin.
Ojo. Suara matamu. Aja sembrono, Ger. Aja sembrono. Aja sembrono. Aja barang nyamburi. Aja pengke. Nek njopo ra iso mlaku mbolo. Balik. Dibaleni, Ger. Dibaleni. Aku arep donga, Mbak. Lah iya kowe dibaleni kae dibalen aja sok kuwi aja kae aja. Nek donga ya donga duit kan. Ya ro kowe bar iki nang ya. Molok ki aja kok sauri ae. Masker iki. Nek jopo ndak ora iso balik kowe. Nek masalah ndongakne iki lak adewe nek ngene iki lak nggur dikir syarat. Dikir apa Mbak Molok? Nuwun sewu, ibuke wau nembe disalimi Mas Punggi nggih. Anu cobi ali-aline dicek meneh mengke wonten Ilang matamu dhewe aku lho. Ya. Kalau langsung dia lho. Masa minggu dipani mitra